Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya mursalin wa ala alihi washabi ajmain amma ba'du. Ingkang kula nepi janipun kulaga teng saking bapa kita sekan ibu Kastinah Sakutrah. Ingkang kula nepi janipun bapa Khairul Anan minangka talang basa saking janipun bapa kita sak kula wangsa. Kula hormati panjenenganipun kulaga geng saking bapa muka robin sekan ibu ngatmi sak kula wangsa. Sumrambahipun dumateng para tamu kagung saha putri ingkang satu kinurmatan. Panjenenganipun para pepunden, para sepuh, para pisempuh, aji sepuh ingkang satu hupono ing pamawas lebdo ing pitutur ingkang pantes pinundi. Soho kinapeten punapa dene panjenenganipun para tamu kagung saha putri ingkang satu kinurmatan. Para alim, ulama, para kiai, para ustadz ustadzah ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuni ilahi pinongko panuntun kiblating panembah ingkang satu kinurmatan. Monggo-monggo kita dereken muji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten kenikmatan. Kula lan panjenengan sedaya kadhe ing injing menika saged mangempal wonten dalipun bapa muka robin sekan ibu ngatmi sak longso kanthi pinaringan karaharjan ketentreman lan ugi pinaringan kesehatan. Lan ugi mboten kesupen selawat lan salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu salam kang kita ajeng-ajeng antu-antu samatu pinjang wonten jamil kama. Amin Allahumma amin. Para sanak kadang sentono warga pamong mitra ingkang pantes sinambi rama ing pambujo para remaja putra remaja putri ingkang kinasih ing Gusti waripun dumateng sang yanging para rawuh kakung putri werda muda keparenga kula ngaturaken wa sing gati menggagatining karya kula sinarya penyanyipun kulawarga saking bapa muka robin sak kula wangsa badhe merasa ngrata ngadi coro ing rikalengganiko noniki sepisan pambuko kaping kalih pasrah panampi sanggan pasrah ugi calon pengantin kakung nak bagus selamat didudu lan ugi ingkang angka tiga nggih menika mengke ijab kobul mangke jam 8 waktu Indonesia iring kilen kalajengaken sampun ijab kalmah kajengaken adicara panggih adat Surakarta Adiningrat ingkang angka sekawan nggih resepsi. Mengkaten menggah roncaing adicara ing rikalengganiko. Bapak Ibu warenggah tamu kang sa putri monggo panjenenganipun kulaga geng saking bapa kita sekan Ibu Kastinah monggo kulaga jumeneng ten mriki Bapak muka rob. Bapak Khairul Anan monggo. Wonten mriki Bapak. Monggo Bapak Sutarno kali Bu, Pak Warim kali Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatil liqaumin yatafakkarun shadaqallahul azim al ayah amma ba'du. Wonten ngersanipun para alim ulama, para kiai, sesepuh pinisepuh ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil khusus dumateng keluarga agung nggih punika saking Bapak Muka Robin sak keluarganipun ingkang tansah kawula hormati dumateng bapak-bapak
saha ibu-ibu para rawuh wonten ingjang punika ingkang tansah kawula hormati ugi. Saderengipun kawula matur, monggo kita sarengan tansah ngunjukaken raos syukur kita dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan lan karahmatan dumateng kita sedaya ingkang arupi inggih punika nikmat panjang umur, nikmat sehat wal afiyah, sehingga wonten ingjang punika kita sedaya saged mangempal wonten ing majelis ingkang mubarok punika dalam acara inggih punika walimatul urus Mas Duduk Daliah Mbak Vita wonten ingjang punika kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa-punapa pramila kanthi raos syukur kita datang Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita ikraraken bil lisan kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat ma salam bil qawli Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kunjuk wonten ngersanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun wiwit wonten alam dunya punika ngantos bijang wonten ing dinten kiamah. Amin Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, para rawuh tamu undangan ingkang tansah kawula hormati. Ringkas ing atur wonten ing mriki kawula dipun suwuni tulung dumateng Kang Mas kawula, pernahipun Mas kawula, Mas kita salak sak keluarga. Piyambakipun boten saged matur wonten kersanipun panjenengan sedaya amargi kanthi bombongipun manah bilih putranipun badhe nglaksanakaken ijab kabul sak mangke antawisipun jam 8. Dadosipun kawula kapurih mewakili saking keluarga agung Bapak kita dalah keluarga amasrahaken putranipun lan sedaya kala wau ingkang rombongan sami nderekaken saking Candrarejo dumugi Lamper punika wonten ing ngersanipun panjenengan sedaya. Anggenipun kawula sak rombongan saking keluarga agung Bapak kita dalah keluarga anggenipun tindak wonten mriki mboten sanes ingkang sepindah kepunika jalin tali silaturahmi utawi nyambung tali pasederekan utawi tali bebesanan antaranipun keluarga agung Bapak kita dalah keluarga agung Bapak Mukarrabin. Mugi-mugi kanthi niat ingkang sae kala wau jalin tali silaturahmi utawi tali bebesanan sedaya punika tansah pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala, tansah dipun punapa beto keberkahan kemanfaatan kagem keluarga Bapak kita dalah keluarga Bapak Mukarrabin. Amin Allahumma amin. Ingkang angka kalihipun anggenipun sowan wonten ing dalempun Bapak Mukarrabin nggih mboten sanes ngaturaken salam taklim nggih punika kanthi waosan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka tigonipun kawula wonten ing mriki kapurih masrahaken dumateng putranipun Bapak kita ingkang asma Mas Duduk. Mbok menawi sak mangke sak sampunipun nglafataken ijab kabul utawi nglangsungaken pernikahan wonten ing mriki nderek titip dumateng keluarga agung Bapak Mukarrabin supadosa sak mangke saged dipun bimbing, saged dipun gulawentah anggenipun bina rumah tangga dumateng kalian Mbak Vita sageta dadosaken keluarga ingkang harmonis, keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Amin Allahumma amin. Ingkang angka sekawanipun anggenipun kawula sak rombongan saking keluarga agung Bapak kita rawuh wonten ing dalemipun Bapak Mukarrabin sak keluarga
betek-beteke kala wau beto oleh-oleh utawi beto sedekah ingkang dipun aturaken dumateng keluarga agung Bapak Mukarrobin. Kawula suwun kanthi sanget dhateng keluarga Bapak Mukarrobin supadosa nampi punapa ingkang dados oleh-oleh saking Bapak kita. Ampun mandang niku kathah sekedhikipun, ampun mandang punapa kemawon ingkang intinipun keluarga agung Bapak Sugito Bapak kita anggenipun maringi sedekah dumateng Bapak Mukarrobin punika sak mampunipun saking keluarga Bapak kita kanthi ikhlas lahir batin. Lan ugi ingkang salajengipun mbok bilih anggenipun Bapak kita adalah rombongan sowan utawi tindak wonten ing dalemipun Bapak Mukarrobin wonten ing Lampir punika wonten kirang langkungipun wonten kirang sopan santunipun kawula mewakili sak rombongan saking keluarga agung Bapak kita nyuwun agungipun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Cekap semanten anggenipun kawula matur bebilih anggenipun kawula matur wiwit awal ngantos akhir anggenipun masrahaken dumateng manten kakung dumateng keluarga agung Bapak Mukarrobin wonten kirang langipun anggenipun kawula matur kawula nyuwun agungipun pangapunten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng janipun Bapak Khairul Anan ingkang sampun masrahaken manten agung kulo upo rampi sanggan kula oleh kanthi tatas titis tetes mentes sumedang datan karepit. Panampi dang pianipun Bapak Mukarrobin kali bungat ingkang dipun sari pianipun Bobo Sutarno. Pianipun Bobo Sutarno sampun sasoto diri wedal kula sumangaken sumangga Bobo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Dumateng panjenenganipun para sesepuh pinisepuh adi sepuh ingkang kawula bekteni dumateng panjenenganipun tuanganipun rombongan saking keluarga pisan Bapak Khairul Anan jumrambah keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak kita ingkang dhahat kawula mulyakaken. Puji syukur tansah katuraken dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat hidayah serta inayahipun ing sahingga wonten ing kaludangan enjing punika kula panjenengan sami saged kempal manunggal wonten ing papan punika kanthi mlujeng mboten wonten halangan satunggal menapa. Selawat salam mugi tansah katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarganipun saha sahabat-sahabatipun ingkang saestu kita tenggo sapatipun wonten ing yaumil kiamah. Panjenenganipun Bapak Ibu para tamu ingkang kawula hormati kawula kapiji supados hamakili panjenenganipun keluarga saking Bapak Mukarrobin supados hananggapi soha anampi menggah aturipun pasrah calon pinanganten kakung saking keluarga Bapak kita sekalian Ibu Kastinah ingkang sampun katuraken panjenenganipun Bapak Khairul Anan ingkang sepindah kawula ngaturaken sugeng rawuh menggah rawuh panjenengan sedaya lan ngaturaken ping panuwun bilih panjenengan sedaya sampun nuhoni menapa ingkang dados panyunipun Bapak Mukarrobin ingkang angka kalih menggah panjenengan ngaturaken salam so taklim kula tampi kanthi wasilah
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi Allah tansah paring karajan soka bagian dumateng klub nyenan sami. Ingkang angka tiga, cuwanipun panjenengan hangalarapaken calon putra pinanganten kakung ingkang sesilih Bagus Slamet Widodo, putra nomor kalih saking Bapak Gito kalian Ibu Kastinah, ingkang menika saking Bingaing Manah Bapak Murharobin katampi kanthi raos bombong remen ing penggalih. Ing samangke sak sampunipun adicara pasrah inggal kewala badhe kaijabaken sokan kahaken miturut catataning negari lan agami ingkang lumampah. Ingkang salajengipun ingkang angka sekawan, suwanipun panjenengan dipun sarani menggah oleh-oleh Bogowonto kangge syarat salaki rabi ing sedaya menika ugi katampi kanthi renang penggalih. Mugi-mugi sedaya menika saged mahanani rumangketipun anggenipun sami sesambetan kekadangan antaripun keluargi saking Bapak Mukarobin kalian Bapak Gito sak keluarga. Lajeng ingkang angka lima, bilih panjenengan ngaturaken supados anggula wentah anak Mas Bagus Slamet Widodo ing mangkih menawi wonten keluarganipun Bapak Murak Muharobin inggih sedaya menika dados tanggel jawetipun Bapak Muharobin anggenipun badhe anggula wentah lan badhe akaken kados putra piyambak. Semanten ugi ing mbok bilih mangkih Rorayu Ardila Nopitasari wonten papanipun panjenenganipun Bapak kita sewarga ugi nderek titip mugi kula wentah supados anginipun kebjur bebrayan wonten ing rumah tangga saged lumampah kanthi sae lan manggahaken kawulujangan saha kabagyan. Ingkang salajengipun ing mbok bilih sedaya pasrah panjenengan saking purwa madya lan wusanipun sedaya kanthi kula tampi kanthi rena ing penggalih lan kula ingkang supados hamatur hamakili keluarga saking Bapak Mukarobin ing mbok bilih wonten kelintang lan matur kawula nyuwun pangapunten lan panjenengan sedaya kapureh sekeca anggenipun pinaralenggah ngestreni menapa ingkang dados acara pawayahan ing enjing menika. Mbok bilih mekaten atur kula akhir salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika penyanyipun Ibu menika setyanipun dumateng mantu Mas Slamet Widodo ngunjuki tirta ning ngantos dumugi sak menika sampun dadi mangke mantu sepeda Bapak. Gegarane wong akrami tutu bondo tutu rupo hamong ati bawi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho masing Gusti Kang Mahagung mugi sanitiyoso sumondo wonten ing jiwanggo kita sedaya warating sagung dumadi raharjo niskolo. Alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin wa ala alihi washofi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abdu wa rasul. Ama batu. Ingkang roniti janipun Bopo Naib saking Kecamatan Semarang Watan. Ingkang roniti janipun keluarga saking Bopo Mukarobin sekalian Ibu Ngatmi.
Ingkang kulawarti panjenenganipun kula ageng saking Bapa Kito sekalian Ibu Kasimah sak rombongan. Ingkang kulawarti panjenenganipun para tamu kagung saha putri ingkang satu kinomatan. Monggo-monggo kita dereken muji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan kula lan panjenengan sedaya kadhitik ing jeng nika. Saged mangempal wontenipun Bapa mukara pinjenengan Ibu Ngatmi. Kanthi pinaringan ketentraman lan ugi pinaringan kesehatan. Lan ugi mboten kesupen shalawat salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang kita ajeng-ajeng antu-antu sampun bincang wonten jamul kiamah. Amin Allah. Bapak Ibu ingkang ngroti kula mriki badhe mrasteng ratane acara ijab kabul ing njenjing menika nalika sepisan pambuka. Kaping kalih kumandhang ayat suci Al-Qur'an, kaping tiga lung tinampi mahar, kaping sekawan adu nikah utawa akad nikah ingkang dipunsari penyanyi Bapa Naib saking Kecamatan Semarang Selatan ingkang angka gangsal nggih doa ingkang angka enem penutup. Mekaten menggah runcing adicara ijab kabul ing enjing menika. Bapak Ibu ingkang rahmati adicara ingkang sami kita buka kanthi wasan umul kitab Al-Fatihah. Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Matur nuwun dumateng Bapak Ibu. Imbang sampun maosaken pambuka umul kitab Al-Fatihah mugi-mugi adicara ijab kabul ing dinika saged berlancar boten wonten alang rubeda nir ing sambikala. Adicara ingkang angka kabeh kalih menika pembacaan ayat suci Al-Qur'an ingkang dipun sanggen pun Ibu Hajah Nur Kapi, Ibu Hajah Nur Dal kula sumangkan. Sumangga Ibu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqakum min turab. أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن اختلاف ألسنتكم وأنفسكم
fadlih inna fi dhalika la ayatil li qawmi yasma'un shadaqallahul adhim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaban wa sihra. Khalaqa Adama thumma khalaqa zawjahu Hawa min dhil'in min adla'ihil yusra. Falamma sankana ilaiha qalatil malaikatu mahya Adamu hatta tu'addiya laha mahra. Qala wa ma mahruha? Qalu an tusalli ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa imamil mursalin. Fawafal mahru wa khatabal aminu Jibrilu alaihi salam wa zawajaha lahu ala dalikal malikul kudusus salam. Ahmaduhu an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Wa ashkuruhu an ja'alakum su'uba wa qabaila bittanasulil ladhi huwa aslu kulli ni'mah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hubbiba ilayya min dunyakumun nisa'u wattibu wa ju'ilat kurratu aini fis salah. Wa qala ya ma'sharas shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Fatuba liman aqarra bidhalika aina Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'at tabi'ina amma ba'd. Ayyuhal hadirun, i'lamu fa innan nikaha minas sunanil marhubati allati alaiha madarul istiqamah. Idman tazawwaja faqad kamula nisfu dini kama akhbaro bidhalikal habibul mabawthu min dihama. Wa qala tanakahu tanasalu fa inni mubahim bikumul umama yawmal qiyamah. Waqad hatha alaihil mannanu biqawlihi wa ankihul ayama minkum wassalihin. Wahada angkudum mubarakum maimun wajtima'un ala khusuli khairi yakun. InsyaAllah akulu qawli hada wa astaghfirullah al-adhim li walakum wa liwalidayya wa walidikum wa limasayikhi wa masayikhikum ولسائر المسلمين فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. Monggo sesarengan. Astaghfirullahal adzim. Astaghfirullahal adzim. Astaghfirullahal adzim. Innallaha ghafurur rahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya untuk akad nikah akan dipimpin langsung Kepala KUA Kecamatan Semarang Selatan, Bapak Sukma Rohayat. Dipersilakan. Bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, halan nikah wa harma syifa. Asyhadu an la ilaha illa wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya akhi, selamat widodo bin bapak kita. Saya uzawi juga ala mamar Allahu subhanahu wa ta'ala bihi min imsakin bima'ruf au tasrihin bi ihsan. Saudara, selamat widodo putra bapak kita. Saya nikahkan dan saya kawinkan Ardila Novitasari putri bapak Mukorobin dengan saudara, dengan wali ayah kandungnya yang telah mewakilkan kewaliannya pada saya dengan mas kawin uang 5 juta rupiah dan emas 2 gram
tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Ardila Novitasari binti Mukarobin dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Alhamdulillah rabbil alamin, barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan antuwasi'u biha alainal arzak wa tuhasinu biha lanal akhlak wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Barakallahu lahuma fi aqdihima. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina abina Adam wa ummina Hawa wa kama alafta baina Yusufa wa Zulaikha wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sayyidatina Khadijah al-Kubra. Allahumma alqi bainahuma al-mahabbata wal-widad warzuqhuma naslas sholihah minal banati wal aulad wa wasi alaihima minar rizqil halal lima yakunu lahumal kifayata wazan wa ahfadhuma mimma kayidil khalqi ajma'in. Rabbana hab lana min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Pada hari ini Rabu tanggal 28 Desember 2022 saya Slamet Widodo bin Gito berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan mempergauli istri saya dengan bernama Ardila Novitasari binti Mukarobin dengan baik. Menurut ajaran Islam kepada istri saya tersebut, saya menyatakan sikap tahlik sebagai berikut. Apabila saya meninggalkan istri saya selama 2 tahun berturut-turut, tidak memberi nafkah wajib kepadanya 3 bulan lamanya, menjadi menyakiti badan atau jasmani istri saya, atau membiarkan istri saya selama 6 bulan atau lebih, dan karena perbuatan saya tersebut istri saya tidak ridho dan mengajukan gugatan kepada pengadilan agama, maka apabila gugatan diterima oleh pengadilan tersebut, kemudian istri saya membayar 10.000 sebagai iwat kepada saya, jatuhlah talak saya 1 kepadanya. Kepada pengadilan agama saya memberikan kuasa untuk menerima uang ikhwat tersebut, menyerahkan kepada Badan Amil Zakat Nasional untuk memperluas ibadah sosial. Semarang 28 Desember 2022. Suami Slamet Widodo. Last night I didn't sleep much at all. Yeah, my thoughts take over, time goes slower, but like it old, I need a shoulder I can cry on. Been running in circles, been running alone in the dark. Been running for too long, redemption just seems way too far. I'm stuck in time and I don't like the way it feels. I never thought it would take so long for me to heal. Just give me a purpose, I don't deserve this. Nobody's perfect. I'm stuck in time and I don't like the way it feels. I don't like the way it feels. I try remaining my composure, but instead I'm in my bed fighting with my head as my heart keeps getting colder.
Been running in circles, been running alone in the dark. Been running for too long, redemption just seems way too far. I'm stuck in time and I don't like the way it feels. I never thought it would take so long for me to heal. Just give me a purpose, I don't deserve this. Nobody's perfect. Sampating busono ingkang angimbo busana ning Sri Dayintonoto tinon saking mandopo abyor mobyor pating kalbyor pating cumlorot katepung pandom kurung ingkang angrenggani binarung swaraning pradonga monyo angrengono gondo aroma ngambar-ambar angebeking jroning sasana harya. Tuhu punika tejaning manik yang koro mijil saking unggianing tepas wangi kanti manjing sasono rinenggo. Amu cangkangan deniro lumaksono sipanganten putri membat madio lumenggang ing warih. Wewekeng prasojo sing setka patet ing ageman pindo cengkir gading piningit. Sang Dyayu Ardi lan Upitasari ninggalake alam remaja tumuju alam kadewasan badhe nindakaken palakrama. Sang Dyayu Ardi lan Upitasari kalang Sang Bagus Slamet Widodo putra saking janipun Bapak Gito ali Ibu Kastinah ingkang mijil saking tlatah Mukti Arjo Kidul. Mugi-mugi santi lampahipun panganten putih sampun tumuju ing sangsana pinajang. Angrantu laksaning adicara panggih gagrag Surakarta Hadiningrat. Penjangipun curias penjangipun saking Sanggarias Putri Ayu Meap ingkang dipunsari janipun Ibu Heri Santoso. Monggo penjangipun Santoso mesabaken adicara panggih sampanganten sarimbit tumuju ing sangsana pawiwahan. Adicara panggih pangganten sarimbit gadhi kawiwitan ingkang dipun sari-ari dening Sanggarias saking Sanggarias Putri Ayu Meap ingkang dipun sari dening Ibu Heri Santoso. Tak sampun sedaya sampun persiapan juri sampun monggo gending. Wis dumugi wahyaning bangsa kala dumawaing kodrat. Siat mojo penganten sarimbit hanetepi adat di widongo ingkang sampun sinengker wonten ing tlatah Jawi Tengah. Panggirsa manganten sarimbit pranyata ngemot para lampito edi indahing budaya ingkang hambabar budi pakati luhur. Tansah angesti rahayuning bebrayan agung. Saya caket so caket tindak ira panganten sarimbit samya apagut tinggal tempuk ing catur nitro pangaribowo. Manunggaling karso miwah karsane penganten sarimbit sampun dumugi wonten ing sasana panggih penganten kakung badhe mbalang penganten putri panganten putri badhe mbalang gantang penganten kakung Mas Dodo badhe mbalang gantalan Mbak Vita ugi Mbak Vita badhe mbalang gantalan Mas Slamet Dodo. Sampun persiapan monggo. Ya. Plok. Nah, Mas Widodo sampun balang gantalan Mbak Vita, ugi Mbak Vita sampun balang gantalan Mas Widodo ingkang wisastan gundang kasih kalian gundang tutur. Sasampunipun balang gantal ajengaken badhe nindakaken ngindak Wijayadi monggo nyanipun juri badhe mrasakaken ngindak Wijayadi monggo Mas Slamet dan Mbak Vita
Penganten sarimbit hamrepeki bokor kencono isinipun kembang staman kalian handiko badhe nindaken ngindak pijadi. Sasampunipun penganten putri sungkem dhumateng kang rangka dipun cium astanipun badhe nindaken ngindak pijadi. Sampun puraning kang sungkem wonten ngasane kang Raka Mas Samidodo, Mas Dodo badhe nindakan ngindak wijadi. Monggo Mas Dodo badhe nindakan wajib nganti prol pecah podo sakolo. Pecah ngandikan pratondo yakti betinipun pengantin putri badhe miji isukunipun saking pucuk jempol ngantos delapaan ngantos resik lahir batosipun. Pecah ngantikan pratondo yekti pengantin sarimbit badhe gesang mandireng gesang saking tanggel jawab saking pepundenipun. Sasampunipun miji isukunipun saking pucuk jempol ngantos delapan ngantos resik lahir batosipun tondo yektinipun Mbak Dila dumateng Mas Slamet Widodo. Sasampunipun ngresi isukunipun ingkang kanan menika ingkang kiri saking pucuk jempol ngantos delapaan ngantos resik lahir dratosipun mugi-mugi setianipun Mbak Vita ngresi sukunipun Mas Slamet Widodo ngantos resik lahir dratosipun. Sampun puraning adicara ngindak wijadi kadhangaken adicara sinembar sindur dining Rama lan ibu bapak muka robin kalian bu ibu ngati badi. Sasampunipun Mas Bagus Slamet Widodo lanting keng garwa badi jejer sumanding wonten jengku kiringipun. Yangipun Roro Ayu Ardila Novita Sari badi jejer sumanding wonten jengku kiringipun Mas Bagus Slamet Widodo badhe disemban sindur dening Rama lan ibu. Sampunipun penyanyipun Bapak Mukara Ben Sanggu badhe sinemban sindur dening Rama lan ibu. Bapak Mukara Ben wonten ajeng ibu ngati wonten wingking nderekaken kang putra kalih tumuju ing sasana pinajang. Sasampunipun juri saking putri Ayu Meap ingkang diwasani denanipun Ibu Eri Santoso merati tesaken anggenipun badhe tumuju ing sasana pinajang. Penjane bapa mukara ben kalan ibu ngatmi ndherek kang putra kekalih kanthi lampah ingkang patrap ngarah ngairih-irih sinar dan puji sesanti mring Gusti ingkang ro jagat. Mugi-mugi lampahipun penganten sarimbit tumuju ing sasana pinajang antuk nugrah ning Gusti ingkang Maha Agung bisa hatut runtut saking jono luko dumugi partai Tuhan. Sasampun tumut dumugi wonten ing sasana pinajang tansana pawiwahan Bapa Mukara Ben kalian ibu ngatmi mangke badhe bobot timbang keng putra kekalih. Sampunipun kang putra kalih badhe dipun bobot Bapa Mukara Ben ibu ngati ndelek tang dumateng kang Bapa Mukara Ben
Bopo Bopo kumpara bin Bapak piye anake sak kaloron Pak Ne? Jawabe Bapak Morbin nek ndelok jlegere adoh Bu nanging yang ditimbang padha abote. Oh yang ngono wis diwastani judo ya Pak. Sampun ora ning adicara bobot timbang kalajengaken adicara tanem penganten. Bapak Mukurabin nyepengi pemidangane Mas Bagus Slamet Dodo dan Roro Ayu Mbak Vita matur makaten. Niat ingsun nandur becik bakal tukul becik. Niat ingsun nandur apik bakal tukul apik. Sampun paripurna ning adicara. Adicara tanem ngenten kalajengaken kacar kucur. Kacar kucur iku napa? Kacang kawak dene kawak wis jenar lan redono sanes-sanes badhe nindak nang guna kakok. Pas koyone Mas Bagus Lami Dodo badhe kaparengaken dumateng Mbak Ardila Novitasari. Iki lho Dik, guna kas koyoku sak wulan tak paringi kowe yo Dik. Kanti sok glogok sedaya Mas Amat. Iya Mas. Matur nuwun Mas guna kase satu bulan sampun diparingke kula mugi-mugi dasna berkah ya Mas. Matur nuwun. Sak sampunipun dipun sok glogok Mas Bagus Slamet Widodo kelajengaken dipun pinundhel. Dipun pinundhili badhe katitipaken dumateng Rama lan Ibu. Monggo penyanyipun Bobo Mukurabin saha Ibu paringon kulaturi jumeneng nampi titipanipun guna kasih Mas Bagus Slamet Dodo ingkang dipun paringaken kang putra kekalih. Sampun mugi-mugi iki Bu Bapak titip guna kasihane garwa kula Mas Slamet. Oh iya anak kungkir tak tompo. Engko tak simpen ing padaringan sesuk nek wis beban tak paringke awakmu meneh kang bawitan anggenipun lelumban meneh beban aku panjenengan lancar donya dumugi partai delahan. Sampunipun nindakaken kacar kucur kalajeng dahar gembul bujono. Yanipun Mas Bagus Slamet Dodo kalian Roro Ayu Novitasari badhe nindakaken dahar gembul bujono ingkang dipun prasang yanipun Ibu Jurias ingkang Wijil saking Sanggaria Putri Ayu Meap ingkang diwasari biyen pun Ibu Erisa. Monggo Mas Slamet pelan-pelan mindut lawuh ingkang maneka warni nika. Hap aduh enake Dik. Dipun presani Bapak Kita dan Ibu Kasina, Mas Bagus nyuwapi kang Roro Ayu Novita, uki Mbak Novita nanti, uki nyuwapi Mas Slamet, monggo Mas Slamet meleh pelan-pelan ge Mas. Hap, aduh Mas, enak. Sok ben ngene ya Mas nek bar ngene sok ngene meneh sok kapan-kapan. Nah, enak ge Mas. Iki Mbak Vita monggo nyuwapi Mas Slamet pelan-pelan. Mbak Novita mundut sekul lauk ingkang maneka warni nggambaraken isen-isening jagat. Ana padang, ana peteng, ana susah, ana bungah. Mbak Pita sampun mundut ya badhe paringaken masa. Hap, aduh enake Dik. Aduh rasane bareng ngono kesel dipun suapi mengke dipun unjuki wah rasane diperasani Ibu Ngatmi dan Ibu
Meniko Ibu Kasina monggo meresani Kang Putra kalih dahar bersama kajenge. Nah, mesra kan. Sampun punani adijo dahar gumuk kajengaken. Anginipun tirta wening. Tirta wening kang mejil saking Kendhi Pratala menika ndandoso penganten kalih anggenipun lelumban. Paringono ati ingkang wening ingkang menep bar dipun suwap cak nika dipun unjuki toya seruput. Aduh enak e Mas. Badha dipun suwapi sakniki unjukan dipun unjuki. Aduh rasane ngrepan nggih Mas. Kalian sakniki bergantosan Mbak Vita badhe ngunjuki Mas Slamet pelan-pelan nggih. Mas Slamet siap mawon. Cek Mbak Novita. Seruput. Aduh enak e Dik. Wau badha dipun suwapi sakniki ngunjuk dipun unjuki. Sampun parinane Angjo Tarmeneng kok bersamaan biarlah ya. Ya saling ya pelan-pelan Mbak sama astane wonten ngisor dagu. Dumugi setiane Mas Slamet dan Mbak Novita menika dipun pirsani keluarga geng saking telatah Mukti Harjo gitu sedaya nresani adicara dahar gembul ugi angin umum bersama mugungki sedaya kula wau saketo pinaringono rukun reket tumaket dunyo dumugi partai dalahan. Sampun pariwana ing adicara ya gembul monggo adicara sungkem gending disiket sekedap Mas sikete monggo Bapak Mukorobin mapak pisan wonten. Monggo Bapak Gito Kladi Jumeneng dipun papak mangke Jawa Tasto Bapak Gito wonten ngajeng Ibu Bapak Ngurupin wonten. Mugi-mugi pemapakan pisan wonten ngason ing panjenengan Jawa Tasto dulu terus itu Bapak Gito wonten ngajeng. Rukun Islam kang limo puniki hati ndak nom ring poro saksomo aja podo ditinggal ke rukun Islam puniku sahadate angongko siji angongko loro salat dene kang katelu Ramadan indak noposo papat yakat ping limong ibadah haji rukun Islam sampurno. Nggih, penyanyipun Ibu Jurias badhe nindakaken adicara sungkem monggo. Penyanyipun Mbak Novita dan Mas Slamet itu badhe sungkem kang roko. Penjani pun Roro Ayu Novita Sari kalah Mas Slamet Widodo bedik sungkeng keng romolan ibu ganti lampah dodok repepe wonten ngarsani keng keng bobo Bobo kulo Slamet Widodo Bobo ngaturaken sembah bekti para pangestu Bobo dumateng kulo Slamet Bobo. Oh iya anak kungkir tak tompo muga-muga aku tak tompo paringono Widodo lujeng boten wonten amu lajengaken Mbak Novita wonten ngajengaken Bobo muka rubi. Duh Bobo
Bapak punden kulo ngaturaken sembah bekti ya bapu. Oh iya anak kunger wong duwe-duweke wis sing rukun ya karo garamu ya nduk. Wis ngono weling wong tuwa tanpa nono ya nduk. Inggih matur nuwun bapa, matur nuwun. Sampun kula ibu bagus aku ki Mbak Nopita wonten sekeliling ibu ngat. Duh ibu, ibu. Ulah Nopita ibu. Ngaturaken sembah bekti oh ibu. Oh iya anakku nger, wong tuwa ndengake. Kowe serukun karo suamimu ya nduk. Ini paling wong tuwa tanpa nono. Oh inggih. Inggih ibu, inggih matur nuwun ibu. Sampun kula wonten ngasengkeng bapak kali kalih ibu nganti wonten ngasanipun keng ibu Kastina dan bapa kita. Yanipun Mas Slamet wonten sing keng ibu bapa. Duh, ibu, ibu kula Nopita ibu. Aturaken sembah bekti ya ibu. Kula Nopita ibu. Nyuwun tambah berkah pangestu ya ibu. Oh iya anakku ngir. Wong tuwa nuwake. Kowe sing rukun karo suamimu ya nduk. Oh inggih, inggih ibu. Inggih ibu matur. Sampun punaning ndak Nopita wonten sanggang ibu Kastina monggo Mas Bagus Slamet wonten sanggang ibu. Duh ibu, ibu kula Slamet ibu. Aturaken sembah bekti ya ibu. Kula badhe berasan kali istri kula Dik Nopita. Nyuwun tambah berkah wonten ibu. Oh iya anakku nggih. Wong tuwa ndongake kowe sing rukun ya karo istrimu ya nduk. Sampun punane wonten sanggeng keng ibu wonten sanggeng bapa kita. Duh. Duh bapa pepunden kula bapa kula Slamet bapa. Ngaturaken sembah bekti ya bapa. Kula badhe berani kalih istriku. Nyuwun tambah pangestu ya bapa. Yo anak kungkir, amat tak pari pangestu. Wong tuwa nduwake kowe sing rukun karo garamu yo. Wis ngono paling wong tuwa tanpa nono. Inggih matur nuwun bapa. Inggih, inggih matur nuwun. Sampun paripurna ing adicara pangabekten. Monggo pianipun Mas Bagus Slamet widodo kangkang ibu. Nyuwun bongo, nyuwun bapak ibu, nyuwun tisu. Ya, sampun empari pronengnya di coro pangten, monggo bapak ibu, bapak korbin dan bapak kita monggo untuk foto, juru foto mengapai gadikan monggo. I haven't ever really found a place that I call. Never stick around quite long enough to make it. I apologize once again, I'm not in love. But it's not as if I mind that your heart ain't exactly breaking. It's just a thought, only a thought. But if my life is for rent and I don't well, I deserve nothing more than I get. 'Cause nothing I have is truly mine. I always thought that I would love to live by the sea, to travel the world alone and live more simply. I have no idea what's happened to that dream. As there's
desire.